uler kambang sasi siswa arane bosana Brambang saksen 5 berjuang lapun negara Brambang saksen 3 berjuang dimen bersatu ri pringori ana ulane ula tali bices ora ala mundak manis tirana satirene tak temek kena janggute bireng wah aku nek ora iso isin aku ula musik enak apa enak apa wah pilih apik pangurip ning alam donya sae datose 2 1 2 lulu wis kangelan dipai daya la kenduk Baya marca artane ngrasa sana kinclong guwayane ulamu biarare katon tejane ri kantor kawat Boyolali pedhot ning kalasan sumedhot weruh tilasan tirana satirene tak temek kena janggute nek kowe karo aku mesti kompak iki sing ra iso iki seni ya ora mathuk apa-apa ya ora mathuk siswa mau kalah jenggoke rane kinclong waduh kinclong guwayane murupmu biar anak katon tejane tekan ora yo ya kendu ora buta kae ora buta kae buta kumung nyambut gawe lho kok andang dijuk ngene Gong wis to aku apale kuwi rasa ditutup malu to ri kantor kawan Boyolali pedhot neng kalasan sumedhot weruh tilasan tirana satirene najan tilasan tak gagelake